aja sok rumangsa dadi wong becik lan apik yen to ucap pangucapmu mau isih nyimpen rasa nyenggol lan nglarani marang atine liyan saya-saya gawe pitenah marang wong liya manungsa kang bisa disebut becik bebudene kuwi bisa diteliti tata carane nembung utawa celatuning wicara. Pangucape laras leres, lirih luruh semu arum, kasamudana sesadoning adu manis, nasti tingati atimprih tan nyakiti marang rasaning liyan. Contone Panembahan Senopati Ngalaga ing Mataram anggone nggayuh marang memanising ngandika mau murih semseming sesami direwangi meper budi laku tapa brata mrih sudane hawa lan nafsu panapi ing siang ratri anggone ngendika ing tembang sinom nyebutake nulodo laku utama tumrape wong tanah Jawi wong agung ing eksi gondo Panembahan Senopati kepati amersudi sudane hawa lan nafsu pinepsu tapa brata tanapi ing siang ratri amemangun karye naktia sing sasama. Ing kene uga mengku paweling mungguhe wong kang rumangsa dadi wong Jawa kudu tansah nengenake bebuden kang luhur. Nulodo laku utama tumrape wong tanah Jawi wong agung ngeksi kondo Panembahan Senopati kepati amersudi sudane hawa lan nafsu pinepsu tapa brata tanapi ing siang ratri mangun karyana tiasing sama